Yo. Nah, wis tak kirim iki. Pause apa stop recording. Wekku wis mlebu iki. Wis mlebu. Heeh, wis enek tulisane bunder-bunder kabeh abang-abang ku dhek wis mlebu, tapi mbungkut disimpen nang ndi aku ya gak ero. Oh, ya wis. Ketoke wis kerekam berarti. Heeh, jadi yo rekam, tapi yo gak ngerti. Nah, tibake sing nang TV-TV kan ngene iki to. Layare Heeh. mangkane. Yo apik iki. Apik ya? Sampai ini loh kan, ini kan. Jadi layarnya gede kan. Yo. Yo enggak iki contoh, engko nek di live YouTube kan aku gak kelamben. Panas soalnya AC-ne mati. Soalnya iki aku kan lagi gawe video iki kan rambut iki ngecat. Jadi terus arep golek reaksi sopo nang korbane. Nah, terus Alah, aku wis guyu. Aku wis guyu, Pak. lah yo wingi kan wah enek sing arep gawe Zoom ya wis tak jajal Zoom lah. Ngono. Terus mau rekam, begitu metu, rambutmu piye? Lah iya, kok terus tak delok tak lebokno ning YouTube videoku ngono lho, reaksi. Reaksi orang-orang yang melihat rambut saya. Iya, videonya mah wis dadi garek ngekeki reaksi. Oh, iya. Jelas. Malam minggu iki tak jajal tak lebokno nang ndi ya iki enake. Langsung. Lah Mbak Yuline gurung mulai. Jam 11. Oh, wis buka awakmu. Wis iki kopi karo roti. Nah. Tibake ngene tibake. Lah awakmu iki apa? Wis apa jenenge jarene arep kumpulan. Oh, sesuk. Sesuk. Kan mereka nunggu libur. Nah, ini kan gue alat, gue iso direkam iki. Iki tak lebokno nang gone apa jenenge grupe Sumaji. Kapan kita pakai Zoom, guys? Berarti nek urusan kantor awakmu gak nggae iki ya meeting-e. Langsung ketemu, moro. Enggak, nganggo iki apa jenenge sing apa jenenge Slack. Aplikasi software buat iki meeting apa kolaborasi biasanya. Nah, iki tak jupuk video sedilut ae. Sampai ngomong heeh. Keluarga Sumaji ngomong kan. Oh, ngomong keluarga Sumaji. Iya, iki kan ate wah, sangar, bro. Oh, nganggo iki kan YouTuber. Nganggo iki gak jelas. Halo keluarga Sumaji. Salam dari Jepang. Semoga puasanya tetap lancar bagi yang menunaikan ibadah puasa. Mantap. Oke, kita masih saling bersilaturahmi dalam satu keluarga dari Hong Kong dan Jepang. Yes, mantap. Bisa. Bagaimana rambut saya? Apakah bagus? Aku deloken komen kan. Rambut saya bagus. Nanti prosesnya lihat di YouTube ya. Oke. Oke, sip. Salam buat semuanya. Terima kasih. Salam buat semuanya. Terima kasih. Nah, tak lebokno Sumaji. Iki ndelok reaksine wong apik. Engko deloken. WhatsApp ira iso iki ya video conference ya. Ketok iso ya. Bisa 4 cuma. Oh, 4. Aku ketoke corona iki ketoke. Watuk wis 2 minggu gak waras-waras deh. Oh, tapi enggak sesek, enggak panas. Panas sih enggak, cuman ya iku paling ya kan watuk kan koyo ngono kok watuk kan. Tapi enek lendire dadi ya ketoke dudu. Nek lendire metu, nek jenenge Covid, lendire gak metu, Dik. Makane kering kan? Nah, jadi lendire stuck di alveoli. Tapi nek lendire aku koyo pilek ngono dadi koyo ya metu biasa ngono. Enek lendire. Sing penting lendire metu. Metu. Lumano sing akeh aja mangan ngirit-ngirit wae tenagane
Aku soalnya winginane ya ngono, pas nang Hong Kong itu ketoke kena. Panas kan gendeng. Wes. Sampai oyong. Tapi aku biasa nek loro demam wis mangan sing akeh, Indomie pedes panas, tak kerubuti wis 2 dino. Aku mikir, wah, jojo aku iki. Sing mbok iki kan yang YouTube-mu itu kan, yang mbok critakno itu. Ya, cerita itu mangan. Kapan keluarga Sumaji bisa silaturahmi by Zoom? Nah, aku sih wingi ya ora panas ya ora blas, ngeluh ya ora. Ya mau terus watuk ae kok. Ketoke iki alergi gitu. Engko Aka sama Mbak Anda kita apa jenenge kasih suruh download Zoom lah. Nanti serumah bisa Zoom-zooman. Kapan-kapan. Kayak biasanya pas Rio tahun wingi kan mau WhatsApp ya kena ya wong telu tok kan. Oh iya. Soalnya Aka sih tak takoni kowe kate nang ndi, cuman ngomong UGM, tapi jurusannya gak jelas. Gue ngomong ambek awakmu, apa enggak pas aku mulai wingi kan? Aku mulai ngomong. Yo cerita arek ya. Jurusannya apa ya Mas enake? Lah aku ya tak ceritani biyen prosesku golek jurusan iki piye ya tak ceritani. Jadi yo arek yo wis mulai konsultasi. Ya tak jawab. Coba lihat buku apa pamflet jurusan ngono lihat-lihat. Lah aku biyen ngono secaraku terus lek pas enek kakak kelas apa jenenge kampanye biasanya kan moro kan lek kelas 3 kan biasanya enek kakak kelas kan. Jadi ya wis pinginnya opo lo jurusane arek ya cik dek tapi iki kan luweh ning apa kaya istilah iku kaya Mbak Ema lah ketoke jalane itu dek pengin kaya Mbak Ema lek gampang ngomongnya maksudnya lek dibikin gampang itu dia ngomongnya ngono kayak lek dilihatnya duduk wong IT duduk apa wong teknik tapi sing lebih ke sosial. Duh, aku malah mikir dek iki kan seneng apike nang matematika to, Dik. Bijine apike kan nang matematika. Malah aku mikir arek iki apa dikongkon nang teknik ae. Soalnya matematikanya apik, Dik. Menurutku sih, penilaianku jarene Mbak Anda nek ngomong matematikanya sing apik. Ceritanya sih. Iya sih, Mas. Tapi ya iku meneh kan pingine nanti arek matematikanya apik tapi lek dhek gak betah matematika kan ya. Nah, ngene passion-e nang ndi terus aku kan mulai ngongkon DE wis ndang dipresentasekno nang aku ngomong ngono. Kowe ndek utang karo aku presentasi ngono. Dadine yo tak pikir aku punya waktu 1 minggu, kowe iso cerita apa ora? Apa sing mbok karepno. Tapi oke lah nek kowe nganggep waktune gak enek sempet gawe presentasi nang aku ya sing penting kamu telepon ambek Mas Andi ambek takon-takon carane piye pertimbangan. Terus aku ngomong ini kan. Bagi saya kalau diterima itu tidak menjadi problem. Maksud kan, kalau diterima itu tidak menjadi problem. Yang saya tanya, nek awakmu gak diterima, planningmu piro aku bilang kayak gitu kan. Sing paling penting kan iku, Dik. Menurutku. Nek keterima kan ya nggak usah dipikirin kan. Nek gak keterima terus kate lapo gitu. Wis nyepakno pilihan-pilihan belum. Iku sing aku kepengin ngerti sih sakjane. Biyen aku yang ngono kan maksudnya pilihan-pilihan ya kelas 3. Iki kelas 2 ya. Wis sampe entek. Iki kan kelas 3, Dek. Cek manyuk ngono. Juni sing wis entek iku Dava sing wis lulus arepe. Lek Aka saiki engko mulai bulan iki ya. Apa Agustus iki kelas 3 mulai. Oh, DE ya. Lek Dava iku wingi wis mulai apply beasiswa Jepang. Wis takon awakmu. Wis apply ini Mas, cuman
arek kurang ngomong lolos apa enggak seleksi awal. Oh. Jadi aku beasiswa